Sugeng dalu, assalamualaikum. Ada
ngene iki lho In. Panas kok kowe. Kayak wong atis Iya kita ngono. aku ya wong gunung nek marak rene kok atis. Atis iki ngguri gunung lho, Som. Ngono ya. Ngantuk Bu. Wonten ngajeng niki ngantuk. Ngantuk. Ya terus piye ngene iki? Ampun ngantuk riyen, Bu. Niki bapak-bapake ngantuk niki bapake. Mboten nek bapake. Masih. Masih nggih dereng. Kakek takok. Wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibaten tok. Tiwasana senjat lam ngono takin. Ngono kok iso. Gak apa-apa. Wes gak ngerti apa-apa. ora sing mirsani iki berseragam lho In hati-hatiin. Kayak kowe karo aku iki berseragam. Iya biru putih ya seragam ya. Nggih wis ora apa-apa, kene sisih kene ijo akeh banget lho nggih. Iki cowok-cowok semuanya Nggih ini. saking dalu, sedaya mawon para pamirsa tamu undangan ingkang sampun rawuh dalem Pak Hartono Pak Hartono Bayan, nggih. ugi Bu Lia. Nggih. Jam malam lho iki. Jam malam banget. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Hartono nggih. Sampun kersani melih kula sak rembengan menika saking ketoprak Wahyu Manggala. Kang Mijil saking Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pun pimpin Lek Mogol. Lek Mogol. Nomere wonten iki nggih nek badhe nanggap nggih. Srit ngaten. Sapa ngerti lho In. Nggih. Ditimbali Pak Hartono sing mirsani kok anak akeh, wit Kakak. siang nganti dalu. Heeh. Ono sing tertarik to mergo fane Wahyu Manggala banget akeh. Nggih. Seperti ono sing arep duwe gawe wah bingung ki arep nanggap apa? Pengajian, kulinone pengajian. Pengajian. Campur sari alah mek sedelok tok. Sedelok tok. Ketoprak kan ono hiburannya sembarang dengan campur aduk. Iya, komplek ketoprak Nggih, iki. mugi-mugi anginipun niki nggih duwe gawe ngetake Kang Putra Pak Hartono Pak Bayan. Dek Zidan. Berkah barokah. Amin. Sak bibarene Bali Wahyu Manggala niki saya kathah rezekine. Anggih. Slamet keluargane, panjang umur, sehat. Pokoke Amin. adikku Dik Zidan nggih Nggih. tambah pinter, Amin. ampun badal gawe wong tuane. Nggih. Pokoke dadi putra sing saleh, pinter kados Mbak Harum nggih. Kok ora trimo ya? Aku lu pinter. Pinter apa iki? Pinter golek-golek ngene Oh kok. iya. Pinter turu. Ora iso dek aku dine iki ra iso. Agus sama Agus. Ojo ngono aku dikon mulai. Nggih, saking dalu sedaya nggih Kang Tesen nenggani wonten ngajeng Kang Masku, Mbak Yu, Ibu, Bapak, simbah-simbahku saking Kudus rawuh lho. Rawuh saking Bapak Glonggong. Mas Dono saking Glonggong sing wingi kae duwe gawe Mas Nggih. Diki ya dir nanggapnya nek kurang Anggapnya ya Mas ya isih ana sing kosong. Oke. BML Gabus, Erwan, Erwan. kanca-kanca sing hadir bapak-bapakku saking Mbak Romo. Semuanya. Saking Gabus. Adi Tifan. Gowungu, Pati Kota, Margorejo semuanya. Ya diatur itu teman saya kepenak ya. Ya. Kanggo biasa sana, ben ora ngantuk tombo, ngantuk. Tambah ngantuk, melek. Apa ya? Mang Mas Dono tali nang asmara. Mangko wae iku. Kowe Mesti balik kowe ya? ayo. Sing mari melak Rom aja mari ngantuk lho Rom. Apa ya? Apa nyanyi kon acik ngono. Kesayangannya Mas. Lah iki ae, gak ngantuk iki nek iki. Aku percaya awak dhewe mari main nang kene iki wis disayang wong kene iki. Di Suradadi. Suradadi. Tenang ta ora? Tenang. Ya. Sumber Sari. Nggih. Monggo. Spesial kanoman-kanoman sing hadir pokoknya juga sing streaming. Yes. Monggo pun kula tenggo nggih permintaannya monggo. Adem ayam kayak hawane iki Rom. Suradadi. Surabaya. Pak Wah berarti mah ya dugi mriki. Oh nggih, tasnya sing mriki. Kondur. Spesial buat kesayangan-kesayangan. Iya. Panas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwira krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu kamas
kesayangan kalem-kalem tapi endul ya In. Endul banget lagune. Mari ngantuk apa ora iki? Ora. Nggih monasan Jackson kanggo ngaturi pemuda-pemuda nih wonten mriku lho In. Ketoke kayak mas-mas yang di Nggih. sebelah sana iki banyak sekali. Karo ngaturi Pak Bay. Pak Bayan kok. Satu langkah ke depan, satu langkah ke depan kok ayo ketok kene lho. Bojo loro karek kuat apa ora sampean Pak? Nek kuat ya pokoke ya bojo 6 karo bojo tuwa ya jatahe akeh Pak. Pak siji Pajero, siji Civic Turbo. Ayo Pak kudu kuat lho Pak ya. Lah ya duit juga ya Pak Bayan iki pesan iki ya coba amanah. Sangune dikei ya Bro. Sangurian apa? Tak dia terima lagu Sik. Pak Bayan, Pak tak omongi Pak Bayan nanggap Wahyu Manggole iki lho Panjer sik sampean njaluk lagu kok ora ana Panjer iki maksudnya piye? Ayo Pak. Sampean mau nganjeri nek ngono aku tak njaluk Pak Bayan Panjer ya Pak Bayan. Niku sisih Pak Bayan sinten Panjer ya Pak. Iki menawa Pak perangkat-perangkat to Nggih nglumpuk kok Sam. Sugeng dalu sedaya nggih Pak. Monggo apa dadi panjerin ora aku nang kene terus lho Pak. Sik rom katane sing rogoh-rogoh iki lho. Iki rambutku tak kene kok ora ana ya ini. Ora ana iki dipopol. Dipopol. Iki mok iya Sik rom dibukakno. semono akeh ning rogo kabeh lah ya apik apa. Rogoh duit. Bojo loro. Nggih niki Pak sop iki sing nggo ping-ping iki. Pinky. Dalem. Pak Tomo Weleng. Oh alah layak men. Ibu jare mau ngantuk kok guyu. Kan sida ngantuk. Mana ya, mergo iki ya, mergo iki. ya wis bar iki diatur wonten bojo loro, sampur sarinan sik ya Mas ya. Tali ning asmara. Pak Bayan mang ketoke wis ngetokno dompet apa ngrogo kok ora sida le Pak Bayan. Kok wis metu. Lho agek yaene, Bro. Aduh. Ora ya maksudnya sangune iki lho In. Iya. Gentenan karo sapa Pak Wartono. Pak Weleng. Aku sing tak apali Pak Weleng ngono ta. Ya mangga tali ning asmara. Menyok. Mbak Ida. Oh ya Mbak Ida. Asik. Ingin maju dong. Sawer.
Wis disangoni. Iku terkenale ngono kok, Rom. Dipepek. Dipepek Pak War, Mas Warae ning ngono Mas aku. War sama ini mau nyang Mas kan ketok enom. Mas. Kowe kok diimbahin. Wah. Diintek Iki ora. kowe disawang karo Pak sing gondrong iki lho In. Wah, aku suka sekali sing gondrong-gondrong. Kumise In. Amah request lagu. Monggo apa nek Monggo Pak Gondrong, Pak Kumis. Ket mau kula nak pun tawa-tawa men kula buka apa. Apa? Buka lowongan iki lho request lagu In. Nggih Pak, monggo Pak, cepet-cepetan ngoten lho Pak, ayo-ayoan dhisik-dhisik ngono Pak. Pak Bayan mang lho In. Pak Bayan. Wis rogo dilebokno. Dilebokno. Ya Allah le Pak. Kok sah? Aku ku pokoknya randang di nganu ki ngono kuwi terus lho Pak, repel terus Repel pokoknya, terus, Pak. Harem iki, Pak. Kelo In nah. Ngene ya cucok meong. Pak. Nek ngono Pak. Puspitono lho Pak. Heeh, cek sidan iki nglilir, Jung. Nyawer sisan iki Rom. Nganu sidan sangoni Pak nggo nyampe. Nek Pak, ben nyawer mbane Pak. Gelem. Ah, terang jenengan sing boten kono. Nang jero mah wis ngene engko nek tawannya aja gelem ngono ya. Wis di briefing iku mesti. Bojo loro sik Mas, saking Pak Wileng. Pak Weleng kok terus Jogja tanduke. Ndak nggih. Nek Jogja larang lho Pak. Mundak kaya abang-abang iki mau Pak. Pokoke iki metu pajar tak ada larang Pak. Senang sunyi sangu iki aja Pak War, aja Pak Bayanto Sapa to. lah? Ya bapak-bapak sing wingi Pak Beni lho kata. Sedaya kemawon nggih, monggo doa cepet-cepetan ngoten lho Pak. Ya mangga. Bojo loro. Biduan malam kok nyanyiin. Ya. Oh iya iki apa? Pak, iki lho Pak. Iki cek perawan Pak. Untune. Untune aku bolong ah.
Wis iki mang lagu. Wes, bojo loro ora krasa trae. Aku tek urung kemeringet leh, Bro. Gondrong. Pak, ya Allah. Kamu aja deh, Rom. Loh. Karep undang aku tang sapa lekin. Wong ana liwat tok, tiwas aku pedian apa kan samburku kene arep siap-siap Tak kira arep nambani. nyangoni aku. Menawa milih ndeloke kok mburi kali. Didelok sing kongguri sik sing sekirane Asli. Heeh, Iya, wis betul. ditunggu wae. Pak Ami ki mang Mas Semwar. Mas War. Jogja. Yo bar iki ya tak antri Pak Bay ya. Nggih. Terus pita nala Mas. Ayo Mas. 50 kan lagi uang kembali Mas. Ya cus. Apa Mas? Dalam-dalam kok ana wae-wae iki apa? Tidak memanggil kita, Rom. Ora, iki Mas Didik ki nyon lagu kore Mas Didik tekan kene kok ora ditawani arum ngono Iya, ya. malah ngono ku piye, Mas? Mbak sapa? Mbak Sri. Mbak Sri ndak ikut. Mbak Sri nggak ikut. Ayo Gege ora izin Mbak Sri. Ah, izinnya ngopi ya? Karok simbek ya? Mbak Sri kan tidak kulinan nonton streaming ini. Oh, tidak kuliner. Oh, jadi itu tidak menahi. Tahu? Ya, ya, tak tunggu ya merebitanya Mas ya. Iya. Ayo bro. Jangan dong. Yang lain aja. Yuk, men. Yuk, men. Ayo, men. Sing kemenya, oh. Utama membara ruming
lagunya apa Mas Ari? Kok malah mawar bodas toin? Mar biru. Saya mau gue biru-biru. Saya birunya udah kecekel. Sampun ye. Kenapa temen nyanyi kok iso ra fokus 11? Aku gregetan karo gak rasanya nggak senggaane ngawur terus. Piye mau? Somplak ngono terus dang iki. Lah jenengan kan ya somplak to. Iya terus tak kuwendangi. Aja ngono ya Mas, hatiku ndak loro. Iku Mas. gara-gara montor apa? Gocekne kowe nggo montor apa? Alphard. Ya. Alpa ha? Iya. Terus somplak-somplak sampai saiki lho, Ro. Pak E matur sembanuwun nggih. Ingkang ngagem kemeja biru sinten namanya? Asmane sinten? Pak Bayan sinten? Pak Legi ya. Ora, Ro. Sinten asmane Pak sinten? Aku saiki rada budek. Pak Klas sudah rungu no, Pak sakniki ya, Pak. Nggih pokoke matur suwun nggih Pak nggih. Sangune mugi-mugi berkah barokah, gantine luweh kathah. Jenengan mboten ngertos ta, Pak? Nyawer ledeke manggolo niku padha karo sedekah, Pak. Mboten ngertos ta? Mulane niki. ndang nyawer, Pak. Kok jeneng sedekah tikel-tikel, Pak? Nggih, Pak sedekah kali tiyang kuatang iku boleh ijo luweh-luweh, Pak. Jempol tok nggih. Lagunya apa lagunya? Jogja. Wis ya. Noni, Mas. Hei. Ayo mangga lo, oye. Mangga Mas Ari. Cerut aja Mas Ari. Jam piro iki in? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam siji. Jogja Istimewa. Ya pas ya Mas Ari. Cerut ngono ya. Jogja Istimewa. Ayo, Meng. Ayo sing kemenyek, Meng. Sing kemenyek, ayo. Wah, iya mangga oh iya. Gak bisa aku. Mangga ya. Kilo Mas. Oh, ala video. Lah sakake video lah. Maksudnya video pas apa? Sari monggo.
maju loro kali. Aku maju kali. Wis kadung penak ngene. Kali Jogja istimewa sampean kula. Kowe ngono apik gegerem dawa lah gegerku cekak nek ngono ya malah bluntek kok. Para maju lah. Nek ra candak iki para maju lah. Nek aku ngene kan candak ya lho. Sampun nggih. Dalem, Pak. Pak, di Jam 12. Badhe nderek tetembangan. Oh nggih, sinten sing nembang, Pak? Oh nggih, kula kinten jenengan kepengen nderek nyekar. Piye to Samson? Nggih, kula kan nyekar, Pak Bayan. Kirane Pak seneng atine. Nderek nyekar nggih, Pak nggih. Ampun purun Pak, ampun purun Pak, ampun purun. Lha apa in? Nyamene bukan yang kuburan, Rom. Maksudnya nyekar nyanyi iki lho nembang-nembang. Nyekar nek nggonku tek ngono ku. Berbahasa karo sing luwih tuwa, sing karo sing luwih sepuh lah ya sing apik. Monggo Pak nderek nyekar. Mosok jenengan mboten sakit sak jam 12 le, Pak. Jam bales gampang Pak niku. Kalau Pak Bayan. Ya Pak, jam 12, Pak. Pak jenengan apa monggo sing pundi sing kulino. Ayo wis, jam 12 wis. Monggo Pak dipendet Pak mike. Nyanyi nggih, nyanyi Pak. Pilihane jenengan nyanyi napa nyawer? Monggo milih. Amen duit ae semua. Mbah pikir aku dhuwit tok iki. 1 2 3 4 5 6 7 15, Pak. Agak lain iki. Hitung wonge iki lho. Iku ana sing ndelik barang mbok hitung ke TV. Iya, ya. Jam 12. Ayo kabeh ora ono sing ciri. Ora ono sing goyang. Ya Mas. Pamane ya dijahit Rom kok so. Mel gabus umanding. Mo. Iya, Bro. Kowe aja ngantuk ae nek tak tampar kowe lho. Yo. Ayo deh nyanyi. Rika nyanyi jam 12 Kak. Asik. Syaratnya goyang sik. Maksudnya piye iki lho ape? Ayo joget. Sik, asik. Untung gentak. Jos. Jutok ini ya. Maju deh.
kon jambu les Pak ngene iki sidane terapi nih aku saiki ora patek terapi malah kok ngene-ngene terus. Iku apa iku ilham iku apa ngono ku ah. Cantiknya Indonesia mau Aku screenshot pengen angger kok tangan raiku pokoke. Ya, pine pas aku iki lho Pak kok bengi ora ya muangap ngono lho senengane. Kowe duwe masalah apa karo aku? Ha momong saiki titeni kowe nanggap Wahyu Manggul aku mau mangkat aku. Loh, aja ngono Ro, mape nanggap kok Ro. Maksudnya dia apa nanggap? Iya. Tenan. Tenan, kayak kok mau mangkat. Sunat deh. Rabi. Ya wes. Aku makan aja ulemi ya. Aku ya aja ya, Ham. Aku pengen mangkat-mangkat tok ae. Kandhane kok salah kowe nek ngomong. Mas, kowe lho sing nom-noman ngene iki bagian kok iso. Aku sing tuwek-tuwek. Karo salto ya pek ngene Mas. Gadis manis Blora. Iya Mas, oke. Gadis manis blora jare Mas. Ya Allah Mas. Jare bukan kemenyan. Ya Allah. Mas lagi disamper 50.000 loro deh. Mas gadis manis blora ya Allah Gusti. Loro ta siji? Lho siji are Mas. Oh alah. Udin apa Udin? Kok mang dinya Udin pas kene. Gadis manis blora ngonoin. Piye? Oh diteni kowe nek mulai. Montore ning ndi tak bosane? Ngonoin. Geng mungkin kula aturi. Iki adikku tak nyanyi Sumanding sek remake ya Mas Hari. Kok tak satrone Din mulai saiki tak labrak nih kowe engko. Dalem. Jarene iku ngenyek Indah Kalora gak iso miber ngene-ngene. Kowe kan gak iso miber. Kowe tak labrak nih lho Ndek. Sing bisa tak labrak areke. Ning kaki padane Mbak Romo tak labrak Ndek. Ya enggak. Sumanding. Mbok tangis kowe ngono kok. Ndek diapakno sithik nangis kok. Yuk, ayo Sa. Aku terus koyo. Jareng ratri murid jagat bareng kelawan si aku napa punah renggo tresno nyanding sliramu kenyo manis sesodaku.
karo. Nggih, makasih wonten Sumanding. Sampeyan makasih ya yang dari Gabus kok putus. Aji nggih. wis ora jenenge aku Aji. Aji, ya. Gadis Kalimantan Mas Hari, PPAP Mas Hari, remix ya. Iki tenan Mas Didik gak nyuwun lagu Mas Didik, gak minta lagu tenan. Napa saking kudus bapak-bapakku mboten nyuwun lagu niki. Tak aturi sak lagu bonus lho mumpung aku apian lho. Iki pirang-pirang lagu lho cuy. Kowe eling ora ndek sore dangdutane. Mak kudune menyesuaikan. Dangdutan lah rampungnya jam 09.00 luwih. Betul, Ya. ijek kudune menyesuaikan waktu lakon juga dagelan ku ijek hiburan lo ya. Yuk monggo Mas. PPAP. Cus. Ya. Ayo, ada ninggar yuk karo Mbak Gimbul yang banyak duitnya yuk cus. Gendut. Gendut tapi banyak duitnya ngono jare. Yuk cus. Iya. PPAP. Iki mikir gak ono sing jupuk gene peh rupane orang domo. Lek Aku seneng pink. Aku seneng pink yo dikai oren aram. Lek Mangkak kenal. ngene iki oren iki. Kene tek malah iki. Mantep sing pink tenan. Suarane. Iya ya. Oh enggak. Ayo dong.
sak lagu sing lagunya sing cekak apa ya? Balon kuwi dalina Mas Hari. Malam terakhir Mas Hari. Yo. Ora cekak iki. Sak nganu wae, sak separo Sak wae. larapan Gak ae apa-apa. ya, Yuk Mas, jus yo. tinggal seneng-seneng iki nderekke pamit nggih Pak Hartono, bapak-bapakku, Bu Lia. Nggih, cekap swenten nggih kula sak kanca sasiper mbok bilih wonten gerange nggih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi saged pinanggen kali masyarakat Suradadi. Nggih, cekap sementennya paling nggak itu sing rapi. Lho, aku wis pamitan karo sing duwe gawe ngono iku ya wis kabel kajate rumangsamu. Monggo Dara Putri, aduh niki. Didukani apa ora ya? Kudune kok dicoploki dhewe-dhewe iki ya. Ngapunten nggih Ndara nggih. Waduh buka aurat iki. Lah iya lah kowe kok. Kudune juga gendul. Saru wis ora nang kene nang cedhak omahe. Kira itu kaya ngono. Nggih ngapunten Ndara. Iki saka pucuke rambut kan dijebul sikil iki ditutupi. Nggih, jenengan kurang ditemani napa mboten? Kayak gak ngono kaya. Lho, mumpung ati-ati niki caket karo jenengan. Nek dino iki aku wis karo Kang Mbok ya. Sampun ditemani nggih. Kula kula gocek kok. Iki ngono kae bimu suwek ya kok nggo kok. Iya. Ngono seneng godho karo kadangku ya Mas Dara. Gemes, Gemes ki ngopo? gemes niku tandane tresno. Nek tresno karo kadangku ya. Nggih to, kali bendarane lempet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku sultan. Aku dibayarin gede kok. Putrimu dibradat patah menawa runtik atine tundone murka. Nak Mas Umar Sahid Romo Nggih. Aku bakal pasang saya giri. Menapa mbeli? Marang sapa bisa mbalekake putriku Rarayana? Siji tak ganjar bumi mbuntar, loro tak dhaupake kalawan Rarayana. Kula ingkang sagah. Assalamualaikum. Yo marake para santri supaya beda. Aku tak numpa jajan. Assalamualaikum. Kyai Panawar. Kang Mas Umar Said. Ora nyono babar pisan yen to patrap lan tumindakmu babar pisan ora kena kanggo tulodo kabeh. Kawulamu kang mapan ana ing Kadipaten Mandalika. Kadipaten Mandalika. Kanthi bawadan lapor edep Kang Baku, aku iso ngrasakake Rarayana. Nanging Nang piye? jumbuh dawuhe Rama Sunan Ngerang. Lamun sapa wae kang bisa mbalake diajeng Raya bakal nampa ganjaran. Aku sing saguh. Iya. Aku sing saguh. Ayo siaga. Wes.
rasaku mendem Citra